Para pamirsa ingkang kinasih, kawula Sriwidati saking GKJ Ebenezer Klasis Jakarta bagian Barat kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Ahad 2 November 2019 kaserat dening Bapak Pandhita Octavianus Heri Prasetyo Nugroho saking Yesaya 1 ayat 11 dumugi 18, Jabur 32 ayat 1 dumugi 7, kalih Tesalonika 1 ayat 1 dumugi 11, 11 dumugi 12, Lukas 19 ayat 1 dumugi 11. Pamaosing kitab suci saking Jabur 32 ayat 7 kanthi jejer kemulan pangayoman. Jabur 32 ayat 7 mekaten suraosipun. Paduka ingkang dados pasingidan kawula, paduka nebihaken kawula saking karibedan. Paduka ngemuli kawula, temah kawula luar sarta asurak-surak. Para pamirsa ingkang kinasih, menawi panjenengan sami badhe sare ing wanci dalu, pinten menit anggen panjenengan sami ndedonga? Gangsal menit? 10 menit? Utawi gangsal 12 menit? Sejatosipun ingkang baken boten bab sepinten dangunipun anggen kita ndedonga. Ananging sepinten lebetipun raosing manah kita tumungkul dumateng Gusti. Menawi kita sami saestu sumarah, sumeleh lan sumendhe ing ngarsanipun Gusti, kita sami badhe ngraosaken rapeting sesambetan kita kalian panjenenganipun. Kenging menapa pandonga saderengipun tilem menika prayogi kaunjukaken kanthi sayektos? Kita sami ngrumaosi bilih gesang kita menika ringkih nalika tilem. Kathah bebaya ingkang kasat netra utawi ingkang boten kasat netra ingkang saged nemahi kita nalika tilem. Pramila prayoganipun kita sami nyuwun pangayomaning Gusti sawetahipun. Satemah kita sami saged tilem kanthi tentrem arahayu. Katebihna saking dayaning roh awon lan bilai. Tembenipun ing wanci enjang kita sami katangekaken kanthi bingah Sukarna kalis saking Nir Sambikala. Juru Mazmur njurung kita sami supados ngeneraken gesang dumateng panjenenganipun. Kenging menapa? Awit sampun tetela bilih sauruting gesang kita sami tansah kinanti dening Gusti. Panjenenganipun ingkang saged nguwalaken kita sami saking sedaya karibedan. Pramila nalika kita sami tangi ing wanci enjang, sampun ngantos kesupen ngunjukaken panuwun syukur sami nyuwun pangantinipun Gusti supados panjenenganipun nuntun kita sami makarya ngantos dumugi mangke dalunipun malih. Mekaten lampahing gesang kita sapadintenan ingkang tansah kemulan pangayomaning Gusti. Amin.
Mekaten pangandikanipun Gusti, sumangga kita sami ndedonga. Duh Rama ingkang adhedhampar wonten ing kratoning swarga ingkang mulya sarta langgeng. Ing wekdal punika kawula sowan malih wonten ngarsa paduka. Ngaturaken gunging panuwun awit dene paduka tansah paring berkah dumateng kawula. Kawula inggih ngaturaken sawetahing gesang kawula Duh Gusti. Mugi paduka tansah nuntun lampah kawula wonten ing panggesangan kawula. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, cekap semanten renungan Sabda Winedhar Sinode GKJ dinten punika ngantos pinanggih ing program saklajengipun. Sumangga panjenengan like, subscribe lan dipun kintunaken dhateng sedherek sanesipun. Gusti Yesus berkahi.